Ageng rawuh rombongan saking Kule Sari. Apal men? Apal aku wong KTP kono. Lah iki bojone Kang Yut lah. Putune iso ngopo saiki yu? Heh. Wis iso gulung-gulung. Wah. Putune wis iso brangkang ning pake jare. Pake brangkange. Rong ana 40 dino brangkang ora wis. Nggih. Iki jaratan amblek, Mas. Jaratan amblek riyen. Yang dari Jakarta, sobar, yeah. Wong sobar niku main mungon. Yeah. Suroto. Ngapunten Pak Suroto. Menika mbok nyuwun berkahipun parikan. Neno. Iki monggo, Pak. Piye ya iki ya? Pripun? Ora ngono. Lah. Lho, diajari Pak e kok. Diajari ngoten. Biyen seneng saiki guyu. Terus? Terus pripun? Kleru. Oh, kleru, setep. Rong-rong. Pian guyu saiki seneng. Sindene lemu jebule mat. Haje. Sindene lemu jebule mat. Niki mau dirumus dhewe kok. Nggih. Alah, ra iso napa. Bajet piye bajet krungu ya? Kula wampun. Nas ping mah. Ayo. Monggo, Pak. Sithik. Dosa lho, tapi Pak. Monggo, Pak. Sithik mawon, Pak. Wis tak nas lho, Pak. Nas ping mah. Monggo, Pak, dipun berkahi, Pak. Lae, Pak. Yen ora dosa lho, Pak. Lae, Pak. Wong mau ngajari Pak anu Pak Lurah, Pak Kalo, Pak anu Pak Kadus. Nek mboten kersa bayar le. Matre Pak. Ya, nek Pak Polos sik. Mboten kersa. Pak Polos sik. Weh, niki sing riyen anu niki Pak syukuran ya. Wah, udah gede. Dilongkas ngene nggih. Ah. Nggih, monggo Pak. Dhuwur pangestune Pak. Na. Ya, ya. Tregandeng.
tregandeng momote tebu nak ra dipegang ora iso mlebu mbokmu. Iya iya. Kanggo mbokmu bareng. Karepe ketoke ngene. Tregandeng momote tebu yen ra dijembang ra iso mlebu. Nggih, Pak. Among rawuh yen sik mangge. Engko mantek pisan kas Kang Samidin. Nggo Pak nggo berkahi. Wong kados Pak Kolo wau. Wah, Gusti Allah, ngapunten Pak Kardi. Ra apa-apa Pak Kardi, gaul. Gaul. Wah. Nggih, monggo. Pun muni, Pak. Tuku sikat saodole yen kowe kuat saodole. Jeng mireng sedas waru doyong, Pak. Malah waru doyong. Oh, tidak bisa. Oh, tidak bisa. Malah waru doyong. Pak, kula kebacet lho, Pak. Oh, tidak bisa. Ngenten iki lho, Pak. Nano nano. Lagi kontres, palake puyeng. Golek no paramek to Mas. Kok nambane Mas Drepong sepadah niku kula niku mbuat momen. Nggih. Nggih. Nggo sakniki parikane. Ning kijeng mireng. Kula niki semono niku. Mas arep ada momet ne sirah. Lah kenging napa? Kok sampe Pak Bodrek. Pak Okan Bodrek. Mantirane. Nanana nanana wonten monggo. Mboten kaya wau terus kula bablasen loro. Buta grup. Lah jenenge lali. Mikul suket dinten to seneng embat teko ra iso kumpul. Apa tregane pira manawi lepat nyuwun pangapura. Matur nuwun Pak nggih. Wah, mumet tenan. Ringori tiko sulingan dicegat tempuring metu wong iringan. Ayo Mas, ayo. Dayang sing sanes Pak Warudoyong. Warudoyong. Kowe Warudoyong tak becek tenan. Tenan Warudoyong tak becek sindengku kleru kok ya. Kula dadi ketentu Warudoyong. Oh, tidak bisa. Arep nebokke angel. Monggo. Ah, Mas, Warudoyong giecek. Sampun. Pun siap, Mbak. Nggih. Grek. Heeh, ah, yo. Dunawetan medion krasa penak.